wayahe nyarutang yogane teko kabeh. Sindene yo akeh men tak kon do pamit lho jane. Oh ngono ya. Ora nek jenenge rombongan iki mangkat siji mangan kabeh. Heeh. Ya Mas Gareng. Nah, tindak panggung Mas. Ngono heeh. Ayo kancane ngisik gembira. Oleh rapi-rapi segala. Angkria numpak layang. Ejila minggu ke kali wisata. Alam praune bos nengah. Biar banyu pinalang. Orang jeneng-jeneng arame seguyung. Ngilangake rasa luka rasu. Ade jalan jebol wesane. Ente kalapaka kana beale. Ayo kali becek bali-bali. Anggo, Bro. Ya kanca ing kisah gembira. Oleh rapi-rapi segala. Anggia numpak perahu layang. Ketika minggu ke pari wisata. Alam praune wes nengah. Biar banyu pinalang. Orang semut-semut arame seguyung. Ngilangake rasa luka rasu. Ade jalan jebol wesane. Ente kalapaka tanah beawe. Baik. Ayo gade becek bali-bali. Esok-esok lumakanya pegawai. Gareng sing sawetara iki paling sering karo awake dhewe ya gareng iki ya, Nok. Oh, ngono. Ah, mergo jenenge sempat melejit. Oh, naik daun Mas Gareng jajak saka Purwodadi. Oh, ngono. Ah. Aku nyawang nganti jeleh kaya nyawang gareng iki. Mambengi saka Semarang ya karo iki. Neng kene ya karo iki sok ben tanggal 30 ning Mojosongo Solo ya karo iki meneh. Nek jenengane ora iso luput kalih kula. Kok iso? Tetep karo aku. Sebabe Panjenengan golek sing ngirit tok. cakepmu. Jenengan apa ngejak Semarang? Kadoan. Semarang kan 15 juta. 15. Tralala. Tralala Rolas. rolas. Lah aku gelem 1200 kok. Iya ya. Bener ya. Berarti patokane kuwi ya. Endi sing murah dijak terus ngono ya. Nggih, mula aku ya mau mundak. Syukur-syukur tahun ngarep matak kurting 50. 1.150. Iya. Ning alhamdulillah Ngapain, Rek? pahargyanipun mantenan. Mantenan. Mantenan niku nggathukke ati loro dadi siji, ditaleni kanthi janji, wujude perlambange ali-ali, meratandani wong urip aja nganti lali. Heeh. Mas kawine wujude gelang, wong urip aja gampang sumelang. Eling tanggung jawabe wong lanang kudu bisa nyukupi sandang lan pangan. Ana mas kawine kuwi wujude kalung, mbiyen wiwitane padha kayungyun. Banjur ketemu terus do gandrung-gandrung, saiki nunggal sak omah sesuk ndang melentrung. Nah iya. Amin. Pancen sing diajak ngono, Mas. Injih, wong urip nek wis bebrayan omah-omah kuwi dongane mung loro. Dungane apa, Mas? Gek ndang meteng aja pegatan. Heeh, iya. Mergo perceraian itu senadyan to ora haram, nanging anut kitab suci sing tak rasuk kuwi dibenci dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sapa wong sing dibenci besok dilebokke neraka jahanam. Dungokno kuwi. Dadi ora entuk pegatan. Ora entuk. Nek bojone angel diatur, kowe sakarepe dhewe nek mosok kon betah-betahke. Ya ora kok dibekah kudu ditata. Ditata. Kancaku enek pegatan besok neraka jahanam. Lah cangkemmu ora mati. Ning- Aku tahu pegatane. Lho, Ngelokne aku no. mboten. Lah nyatane sampean iki sing tahu pegatan yo aku tok kok. Ning rak ya iso direkadaya. Nek daya piye? Gusti Allah ki rak benci karo umate. Heeh. Ning jare Gusti Allah ki Maha Kasih, Maha Sayang. Heeh. Piye carane ben disayangi meneh
awake dhewe ibarate kaya kula misal. Ah. Jenengan kok gething karo aku piye carane aku iso entuk atine jenengan? Ya bendina tak kirim panganan. Oh, iya. Bendina tak kirim unjukan suwe-suwe lilih. Gusti Allah ya dikirimi wujuding salat sembahyang anut perintahe insyaallah kok Gusti Allah lilih iso nglepura sedaya kesalahan besok diunggahke swarga. Pengen munggah swarga mboten? Heeh. Saiki mosok ben? Ya sumpek to Oh suwi. ya Wah, wis. kok cangkemmu. Ya gur takok ngono nek pengen saiki tak terno. Apa kowe ro dalane? Alah aku kandhani Pak Imam kok. Lah iya, pancen ya kaya ngono. Injih. Hidup itu penuh liku-liku. Leres. Nah, iya ta. Ana minggak-minggoke ana sandungane. Jodoh pati rezeki wahyu gumantung kersaning Gusti. Betul. Wong urip iki gur sak derma nglakoni dening abang ijo biru putih sing pasrah ngecat Lombok. Betul, tur Gusti Allah lak Maha Pangapura. Leres. Ki mau ujubipun nikahan. Nikahan. Mbak Ratna kalih Mas Ridwan Ha-ha. mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah enggalo pikantuk momongan ingkang soleh lan solehah tur ya bocah sing genah. Ha, iya. Tak dongakno gek ndang padu terus purik. Lho, sik dongamu iki sing nglapas sing kari dhewe iki lho. Aja gur dijipuk secara apa ya? Mentah. Wong iki dikrungu sing dikrungu ya kuwi. Gendang padu, gendang purik kuwi ora apik. Wong padu kuwi rumah tangga iki ora becik. Nek wong dahar wong mangan kuwi aja gur disawang oh kae pecel kae soto ning dirasakno sik wah pecele Madiun enak tenan. Wah sotone Semarang seger tenan. Iso dirasakno nek wis dicipi. Padu purik kuwi enek karepe. Padu kuwi sikil papat didu sing lanang ning arep sing wedok ning mburi sing lanang dadi imam sing wedok dadi makmum. Kewajiban omah-omah kuwi kudu gelem ngibadah. Ya bener. Kandhane nek kowe gak paham. Iya. Terus purik. Purik. Nek wong wedok kok ora gelem manut apa perintahe wong lanang dijak apik kok ora gelem pupune ditarik. Tegese pupune ditarik. Diseneni sithik ayo Dik manut kena kandhani wong lanang. Ngono kandhane kok. Itulah wong omah-omah. Lanang wedok kudu saling melengkapi. Ana tetembungan kuno sing ngandhake bojo kuwi kaya dene klambi, kudu kena dinggo nutupi, ya kudu kena marai mantesi. Kandhane kok mlaku wong loro dijak gandengan pantes kuwi bojo. Mlaku wong loro dijak gandengan kok nyenengno ati kuwi bojo. Jenengan tau apa ora mlaku wong loro gandengan? Ya tau no. Mosok butuhi nate digandeng. Lah kok saged digandeng? Heh? Kok iso mbok gandeng wae? Pas neng nggon mall, kae mesti tangane tak gandeng. Wah mesra, Ora kok perkara mesra. romantis, Ora. kasih sayang. Tangane tak gandeng mergo ora tak gandeng jupuk ya apa-apa. Dadi kan enteke oke. Kuwi jenenge wong lanang kakean perhitungan beda nek bojoku. Perhitungan piye yo lek ning pasar ngene murah. Neng mall lho regane larang branded lho. Lho larang wong dalang kondang lho Dik. Mosok eman-eman karo bojone ora kena ngono kuwi. Nek kowe piye? Tak loske. Jupuk ya apa-apa? Wis ben ngarantek piro to? Bojomu? Lah wis ben jupuk sakjane mudhik kok anggere ning kasir ketoke dhuwit kurang lek ditinggal. Kok bingung lapo to kowe? Oh wis. Iya. Kurang ya isin mangsane. Lho, isin nek kowe nek aku nang isin masuk kadir pahitan gareng dhuwit kurang lumrah to wong gur gareng 150. Iya. Lengke to. Mula niku. Dadi wong lanang iki kudu dadi kewajibane wong lanang nyenengke marang wong wedok. Betul, mergane napa, Pak? Wong wedok niku cinta pertamane karo bapake. Nalika cilik sing gendong sing ngempit sing indit kuwi bapake. Bareng dewasa jenengan karek nemu ora ngopeni ora minterke saiki wis mbok penake dirasake. Ijole aja nganti digepok rasane, aja nganti digepok atine, diseneng-senengke. Iya. Dungokno niku. Aku mbela wong wedok seneng-senengke terus delon ayem lho bojoku. Delon awake. Ha nyenengke to. Iki- Kok ayem. niki lemu urung karuan. Ah, Tonggoku enek lemu ya ora ayem kok, Pak. Lah piye to? Kenek gula. Oh, mboten ya, Bu ya. Lah iki Ayem sih. ya, Bu. Wis ora Iya, tau iya. mikir ora Iya, duweni iya, rasa iya. sumelang karo aku. Iya. Eneke ngur percaya karo percaya. Nggih, sesuk nang digekno kolam renang ya, Bu. Ah iya. Lho gak no. Mboten, pokoke bakune gendon rukun reruntungan pindha mimilan mintuna tidak akan berpisah kecuali maut yang memisahkan. Betul. Siji kanggo selawase. Ah iya. Nek liyane gur sedelok-sedelok wae. Iya. Enek tembang ke temanten ora, Reng? Aduh, iki sing rung petuk aku. Nah, rong pedok. Aku tembang go temanten ndek wingi bojo loro ke gak cocok. Ora cocok. Ora cocok terusan janda 7 kali kae ya ora cocok. Ora cocok. Apa ya? Kudu umpan papan lho. Pan papan.
Anu nekno dadi ati. Dadi ati ya. Heeh. Dibawani sike. Oh ngoten siap. Ya. Pelok barang Mas. Pelok barang. Gamelane komplit elok tenan iki. Komplit iki nggone nganti rapate muan ya, Reng. Gamelan pundi niki? Ya gamelane dhewe kok. Mambengi petuk iki kok gamelan pundi. Gamelaku iki. Iki yo. Rumasane gamelane dalang wartaya ngono ya rumasane. Ora nyono ora ngira lho jenengan ya gamelan apik men elok tenan kowe. Lah apa to? Ya lumrah wong bojo manggen ning mall mbok gandeng ya iso tuku gamelan kowe. Aduh, bawane piye Bu Dewi lali aku. Gegaran ning wong akrami. Aku takokke niki ben ada perhatian kok njajak jenengan melu-melu kok serik men to gumun aku. Wong mbok mau memberi kesempatan kancane ben jagungan karo sindene kok. Ndak disaut kono kok kuwatir nek kene semaur. Lah nyatane kowe ora iso mbok wakil karo Mbak Tatin. Kok ra iso ngenyek ya to. Kok ngenyek ra iso iki ngono. Lah iso coba. Ya iso gegarane turah jatah no. Oh, ndasa. Sepiro Mas? Kowe iki aja meneng to Mas, iki kancaku kok. Ndek iki rokok tak wehno no iso. Gegarane wong akrami tepuk tangan. Alah. Oh lagi mak ceruwit kok tepuk tangan lho. Soale bar iki aku gak ngerti, Pak. Penting wis tok tepuk tangan sik. Tutu bondo tuturupa. Nuwun sewu jenengan nggih ngertos artine? Ya ngerti no. Gegarane wong akrami. Pawitane wong arep duwe bojo. Dadi pawitane wong arep duwe bojo kuwi dudu bondo, dudu rupa. Mergo apa? Bondo iso entek, rupa ayu iso elek. Dadi kabeh ki ora nek sing langgeng ana ing alam donya. Mula cah wedok-wedok sing ayu-ayu kuwi aja kemayu. Ngono lho. Mergo ayune wong wedok ki batese pira to? Umur 18 tahun tekan umur 35 tahun. Bar kuwi mesti ya enek mengkerut-mengkerute. Mula cah wedok-wedok iki sik ketok ayu, aja kemayu. Gen entuk ganjaran, ayune ki disodakone ning cah nom-nom kuwi. Dadi Masuke sedekah karo cah nom-nom lek ditakoni nyauri kanthi bener becik. Dalan teng daleme Pak Saman niku pundi? Oh mriko niku bar musala, bar masjid Al-Fatah niku belok kanan pamane ngono. Ngarep. Ndaki wong wedok-wedok. Bar temu guri kok ndang disedekahke. Nekno aku daftar. Sedekah ki ora kudu kaya ngono kok ya. Hamung ati pawi tane cengkok Purwodadi. Ya. Dadi larase barang 8. Lek nembang aja sak-sake lho. Iki enek ahline nembang kene Mbah Patra, Mbah Sugeng. Wow, kuwi ahline tembang. Pundi piyayinipun? Lah kan piye lenggah. Kula wau rak dandan teng mriku to, Pak. Dandan iki cedhaki oleh Pak RT sing kagungan dalem. Pak Bandi. Wis pas meneng kene iki nyambut gawe kepenak kok, Mas. Lah kok kepenak pripun? Angger nyambut gawe ning kene ana wong nembang sinden dagelan kok ketekan jenenge Mbah Patra. Nek kadung nyawer ndek iki lho Mas entek 2 yuta. Mbah Patra kuwi. Nggih, aku terus takok karo Pak Bandi. Wah, berarti nek kulinane ndek iki nyawer entek 2 yuta, kingko entek 3 yuta no, Pak. Pak Bandi lah kok semaur. Jawar piye? Ya ora to Mas, wis ndek iki entek 2 yuta saiki wis gak uman. Kocur iki engko. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta Purwodadi. Oh, cek kok Purwodadi. Solo rung iso. Rung iso. Rung iso. Mbok Pak Darno rung paham. Pak Wal dereng tak warai iso. Wah, ya. Glelengmu lho.
Sing nembang sapa? Nderekaken deh. Nah, anu yo sing urung tampil mau nek kabeh wis tampil sing urung tampil Wandra. Ayo Wan. Oke. Ayo Wan. Cocok aku nek karo iki, Pak. Golekne sing cek gadis. Masuk cocok aku. Ya yo Wan, ngateko sik Wan. Nah, engko bar iki gek Mbak Tatin siap-siap. Nah, Bocah iki kok calon aneh. sinden idol iki ndenge bar seleksi Ponorogo iso masuk wisan. Wah, untuk golden ticket. Ya. Wah, jan piyai kok Gen. cuantike ora jamak ngene iki anake wong pira? Wong loro to ya. Ya loro lah nganggo menteleng to, Pak. Iya. Wong sing tak takoki kene damai sejahtera kok. Putrane tiyang pinten, Nduk? Anake wong pira? Setunggal to. Mosok dadi nek wong siji dhewe. Nggih, Mas iki putrane ibu kalih bapak. Oh, berarti Dampingi anake kalih wong bapak. loro. Ya wis Nggih. lumrah ngono kuwi. Genahne sing manak kuwi mbokmu. Mboke Sing menek bapakmu. Nah, nggih niku lho. sing manak ibu, Bu, sing man. menek bapak. Pas ya. Pas cocok, setuju aku. Wis kenal bareng karo Wanda. Lha lah turah kenal no. Apa ya? Lah iso masuk sinden idol nek ra aku sing marai. Alah. Mbak Wanda kok dijoli sepele kok. Nembang ya anak ya. Ya. Ajoke. Nggih. Hati-hati. Golek sing. Nah, ya. Ya. Ising kaya ngapa wong nyatane kelakon malah bangun tresno tetep jaga terupa wong atine dadi Ping pindho ya, Nak? Ya, engko sing kedua Jaipong. Heeh, yuk. Yuk, masuk Jaipong.
ditunggu-tunggu juga masyarakat wonten ing Patronayan, Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo disepoti supaya jumeneng. Support gamelan Bali yo. Heeh. Yuk mari berdiri Mbak Tatin. Yo. Mari kemari buat tatinnya berdiri menyanyi sambil menari yang kanan yang kiri kita sampai pagi. Mari kemari buat tatinnya berdiri menyanyi sambil menari yang kanan yang kiri kita sampai pagi. Alhamdulillah matur no. Ah, nggih. Sugeng dalu Mbak Tatin. Cek. Niki ditombolin. Ya. Cek. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng minangke malih nggih. Nggih, lama tak jumpa. Ah. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, amin. Menika sing Nggih. disuwun nggih Pak, sehat Nggih no. sedayane. Sehat niku nomor 1 di dunia. Nggih. Badane akeh ora guna nek awake ora sehat. Nggih, leres nggih. Nggih. Dalu menika Nggih. jenengan dikancani kali menika. Pun kenal dereng? Wis Niki- kenal urung? Wis kenal ning urung pati yo jane iki. yo. Rasa ngono kuwi. Ngapa ta? Genah ndek iki WA ora tak bales ya nesu-nesu no. Maksudnya piye? Ora sah reko-reko ora kenal. Loh, aku kan ya kepethuk lagi ping pira ngono lho. Lah petuk pisanan ya terus kesengsem terus njaluk WA, bareng aku telat WA nesu diblokir. Lah masaku, mbok wong ora ngono kuwi. Kok isa-isane ngomong ngono ora usah dadekke gosip lho kowe. Lah, kowe iki nek tak kandhani ndek iki arep dolan ning Purwodadi, Pak. Niki nek tak omongi wis gegeran, Pak. Kok gegeran piye? Wis tak kandhani, Nduk. Wong gede cilik cah iki seneng aku. Weh. Aku terus ngandani aja ngono. Kene wis ndek bojo, aku ndek bojo. Iki nek ra tak elekke lah bahaya iki. Ora ono wong kok pedene kaya ngene ta Pak Dalang. Domonge ya. Iki mbok yo nang omah ki duwe pengilon apa ora? Lah ngopo? Mbok ngilo ngono lho. Ngilo piye? Iki kaya ngene wujude kok dadi sesane. Aku nek padakno koyo ngene wujude wujud piye jajal? Ya jane wujud menungso. Lho genah ketok to sangen to, Bu. Gagah gede dhuwur ya. Wujud gagah gede cilik ngono ya. Iki lho nek duwe wetengi mbok rasa nganti kaya ngene. Iki tak nggut pada apa? Wis to ora usah diingeti, aku kewisin aku. Lah ngapa? Kowe padune seneng aku to. Pengen delok wetengku to, Mang. Lah. Oh. Weteng. Aja sok gosip lho iki enek raja-rajane gosip ning kene lho iki. Sing ndi? Oh, iki raja gosip apa? Menika nderek son wonten dalemipun Pak Saman J. Nggih, Mbak Saman. Nggih, menika acaranipun pernikahan. Pernikahan Nggih. Mbak Ratna lawan Mas Ridwan. Nggih, pokoke nderek dedonga kagem temanten kekalih Nggih. mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi cepet enggal angsal momongan ingkang saleh lan salehah. Nggih. Nggih. Pokoke guyub rukun selawase. Amin. Langgeng. Amin. Ngono Kula pokoke. karo elek-elek Pak Kangko. Ngapa ngelene apa? Kagem Bu Mujinah kalih Pak Saman. Ngapa, Mas? Gandeng iki rak nampa mantu. Mantu. Duwe anak putri, duwe putra putri, terus nampa mantu. Iki rak sementara urung misah, isih gabung karo Pak Saman. Engko nek wis misah rak beda. Gandeng iki sing gabung tak jaluk kaya Pak Saman, Bu Mujiah iki dicepake 3 perkara. Sing sepisan Siji. kuwi banyu ledeng aja nganti kendhat. Maksudnya? Lho nganten anyare gampang adus. Ya, terus sampo aja nganti telat. Heeh, nganten anyar putri gampang keramas. Sing kaping 3 Pak Saman, cepak oli, Pak. Lho kok oli? Lho, lawang-lawang kuwi dioli kabeh nek dibuka gak krat kuwi ganggu banget. Piyai sepuh Pak Samad Bumujiah, Ah. biasanya jam 1:30 kuwi mesti ngelilir pipis. Ojo nganti pipis buka lawang mak kret lah anak-anak lagi nggarap PR terganggu, konsentrasi hilang. Masa kan griyane Mak
Pak Saman kok iso muni krek-krek Ya iki urung mesti wong jenenge apa jenenge engsel kae saka wesi iki sok-sok nek pergesekan mesti mak kret. Lah kuwi mengganggu konsentrasi nggarap PR. PR-e apa, Jan? Mbuh Mas Ridwan sing paham. Nggih, Mbak Bila wonten pamundutan lagu menapa menika Pak Dalang? Anu menika kula didhawuhi Mbah Potro. Menjenengane Mbah Yon Mariono diaturi tindak panggung. Bah, cocok. Nggih, menawi badhe paring tetembangan monggo ngregengaken suasana. Nggih. Mbah Yon nggih. Nggih, nggih Mbah Potro. Nah, Gentenan. cocok. Dasaripun ya gandrung banget nek kalih Mbak Tatin. Ah, nggih. Napa nggih iki? Monggo Mbah Yon, turuk. Mbak Yon Mariono ki ya lurah Mbak Tatin. Wonten ing Wonorejo mriku wonten daerah Karanganyar. Ya WA kula Mas Kangko, kula ajeng mriku. Nek mboten wonten Tatin kula mboten mangkat, nek enten Tatin kula budal. Wow. Mbak Yon, gara-gara pengen ketemu Mbak Tatin Mas Kangko. Nggih. Alhamdulillah. Ambi Mas Gareng Jajak. Nggih. Alhamdulillah. Matur Mas Kangko. Nggih pripun Mbak Yon? Nuwun sewu Bapak Ibu. Nggih. Kula Lurah Etan Ril, kula Wonorejo. Wonorejo. Ngen pintu tol. Pinarak teng Deng Gondangrejo. Nika ngene kelurahan. Nah. Kalian Mas Tanto, Pripun? Mas Kangko. Tahun ini masih 2 kegiatan yang mungkin wayangan lagi. Nggih. Wonorejo ki nek ora Mas Kangko Mbak Tatin, Nggih. wis ora gelem. Oh, nggih ta. Wis bola-bali ya beliau Mbak Dwi kuwi. Nggih, kudune nek pon bola-bali niku gratis kok nggih, Pak. Nah. Loro mudah-mudahan kok tok golek dhisik ya alon-alon. Nggih, siap. Nah. Nggih. Niki nuwun sewu Mas Jajak. Dawuh. Nika Mbah Potro kan sing tukang nyanyi. Nggih. Ambi nyawer ning mbah bengi iki nyawer apa ora ngerti aku. Sanjaya pun telas ndek iki mbok. Nah. Mbok nek engko enten celengan liyane mboten. Nah, mula nuwun sewu Mas Kangko kersane Mbah Potro wae. Nggih. Aku giliran nyawer Mbak Tatin wae. Wah iya. Kita tresno Mbak Tatin. Sampun dipun siangaken menika. Ngoten mawon Mas Kangko matur nuwun. Mboten nembang to Bapak? Boten sae. Kok namung niki kok langsung Wonge kudu Tatin. oh alah. Sing nembang kok Mbak Tatin. Sing bawa. Lagune napa, Mak? Lagune napa? Ngene Mas Susilo. Oh, Imbangono. Imbangono kan. Imbangono. Nggih. Nggih. Ya. Matur sembah nuwun Pak Yon, berkah barokah. Piyai nek budaya iki ya luar biasa. Minggah panggung kok menglung tok. Pengen lung tok. Luar Ora biasa. piye-piye. Lah nek ngincep wis pirang sasi lho, Tin. Lah pripun? Kan pirang-pirang sasi aku sok lek enek Tatin kula aku mangkat Mas Kangko. Wah. Wis kelakon tenan. Weruh tok wis marem. Mbok sesuk kon nanggap dhewe ngono ya. Lho iso sok ben iso. Ning kelurane kono. Siap pokoke nenggo dawuh nggih. Ah iya. Nggih. Niki dawuhipun ingkang badhe bawa Mbak Potro. Oh alah J monggo Mbak. Ah. Aturan pinarak wonten pemanggungan. Oh Mary peh Pak Yon dispoti kono ra Yon dispoti cocok. Spoti, ya. Tuk, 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 tuk. tuk. Mbah Potro biyen ngasta kepala desa ana kene Potronayan Mas Gareng. Masya Allah. Tur luar keseniane biasa. ya hebat, ngibadahe ya hebat. Mula senine ya luar biasa. Mula Mbah Potro ki nyimpen nomor HP-ne penyanyi sak Indonesia. Ora. Sing tak simpen mung kae tok. Sing endi lho aku. Apunten, Mas. Sapa iki sing disimpen sinten, Pak? Ngene kula kok mboten disimpen, Pak. Pun kula simpen. Mpun. Mpun, saestu. Oh
Nggih, wis wanci-wanci kula telepon. Oh nggih siap, nggih. Siapkan Apanya? yang dingin-dingin. Walah. Lah yuk, sing dingin-dingin apa Pak Gareng? Es batu, es batu. Lah iya lah. Oh, Nggih. sugeng dalu. Pak Ngaturaken Potro. wilujeng dalu, Nggih. sugeng pepanggihan kalih Mas Dwijo Laras. Nggih. Nah, Dalu menika sing dereng kula sebat sing rawuh sinten Mbah Patra? nika wonten keamanan saking Muspika Kecamatan Nogosari, Nggih. Koramil Kecamatan Nogosari, kalih Nggih. Polsek Kecamatan Nogosari ugi rawuh, alhamdulillah. Nggih. Terus alhamdulillah ugi pokoke tamune luar biasa. Tumplek blek. Nggih. UMKM hidup. Hidup. Nggih. Ya. Kayak cita-citane Pak Yon Mariono. Pak Lurah Wonorejo luar biasa. UMKM bisa hidup wonten Wonorejo. Amin, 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 amin. Pomo Pak Yon niku munggah langsung ngelung-ilung. Nggih. Wajar. Wajar. Lah napa? Sih Pak Lurah. Oh. Lah nek kados kula bakul bayem. Mosok jenengan bakul bayem. Saestu. Kula iki bakul bayem kulaan 1000 tak del 500 larise luar biasa. Cepentek. Pripun? Pripun, Bu? Apik marketing. Kulaan 1000. Tak del 500. Oh, lah jebul golek bathi oyot, Pak. Hati ayat. Lah niku oyote teng mriki? Tenang. Nggih. Niki wau dawi Bowo. Bowo. bawa apa iki mau? Manut jenengan pun to. Nek sing Apa, disuwun Mbak? Mbah Yon niku mau anu Imbang ono ono. katresnanku. Pamisane sing mboten ono mungkin diaturke gampang mengke. Nggih, napa? Kulo Monggo kersa. asline lho Mas. Asine pripun? Asline jane ngakoni suaraku ya apik Mas. Lah nggih. Heeh, ning apik meneh nek aku meneng Mas. Mboten. Nggih, imbangono katresnanku Mbah. Nggih, jawabipun ngaten. Siapa ora ya? Suara nyekel mic. Lah Biasane nek nyekel mic niku kali Mas Kangkon iki enek tulisane mlaku. Oh, langsung Karaoke lho. karaoke. Ampun ngaten lho Mbak Lurah, jenengan kok malah marah-marah iki. Lah enggak toh. Nggih, nenem Mas. Saben dina ngoten to. Nggih. Saben dina mung ngalamun. luar biasa. Lok tenan. Swantene jan emprek. Yo, Yes. oh, piye suarane? Emprek. Empuk aku keder. Lah iya ta. Estu suantene jenengan luar biasa elok. Ya bener dadi bakul bayem. Heeh. Hubungane swara karo bakul bayem. Lah ben iso Bakul luar- bayem laris ora jamak kok rumasanu piye. Oke sing do golek resep ngene Mbah Patra kok. Apa nggih? Dodol apa wae kok iso laris Mbah Patra ki apa resepe? Oh ngono. Alhamdulillah Mas. Nggih. Lah nggih. Kena iki nyenengke anak putu. Lah nggih. Rumangsane iki mau raudan, sapa sing nyingkirke kok, Reng? Weh, Mbak Potro. Mbah Patra. Diane, Mangsane piye? Walah, gini apa-apa iso ya. Tambah udan rekake. Kok malah gumujeng lho. Lah Mas Kangko candane nek karo aku elek. Lah kok saged. Kowe nek ning ndek kegiatan, kowe sesuk raudan. Nggih. Kowe dikira ya aku le ora-ora. Lah napa? Padahal aku mau gampang wae. Napa niku, Pak? Napa? Takon guak nyang dhuwur kono mau san. Sing diguak napane niki? Wis lah rasa dicethake. Ya wis engko aku Mboten menek, mboten tak mboten. tiliki. Insyaallah Sedaya Marqahatarullah. nggih kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, terus mboten mawi pripun-pripun. Nggih. Bakul laris ya rasah duwe pikiran sing nika-nika. Alhamdulillah mohon disyukuri mawon nggih. Nggih. Iya. Angen-angen marang ya Mbah Patra ketemu Tatin wong pinten Mbah Patra?
pindah niki. Dadi biasane nonton teng YouTube nggih. Nggih, Heeh, pripun asline karo teng YouTube sae pundi? beda. Beda. Bedane napa, Pak? Pokoknya beda. Mbok mang mungal napa ngoten sing beda? Engko tak kandhani ning ngisor kono. Sing Kok beda. dateng ngisor lho. Wong-wongane wis petuk gathuk tuk ngono nggih. Karena selanjutnya milik kita berdua. Waduh. Model-modelnya nyumelangi saya. Siap, pokoknya siap ya Mas Gareng. Bu Potro kira apa niki? Rawo. Bobo. Rewang kok. Ya termasuk mentalnya bakoh iki. Kok iso Mas, nek masalah mental aku wis dadi, Mas. Wis dadi. Takon Yes. takon Ojo kemene kok dikruyuk sinden 6 7 penyanyi 19 tenang kok Dek. Kulino. Kulino. Oh, tulisannya mlaku nggih. Nggih. Hamoh. Arep urip bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hatiku ra bisa Luar biasa. Kalah lho Reng suaramu karo Mbak Potro. Estu, ijing-ijing kula sowan mriko, Mbah. arep Jadi, apa? golek resep. golek resep. Iya. Resep ben tahan mental niku lho, Mbah. Nggih, langgamen jenengan. Kalih jenengan kaya wong bawa tok ya engko ora tekan rampung kaya ora penak. Engko terus diwalik etan kali engko mbek aku ra apa-apa. Wetan kali. Heeh. Kalih jenengan malih. Iya. Oh, nggih. Aku nek bangsa malik ngono kuwi wis Kulino pakulinan. malih ya. Iki lagi petok pisan lho. Wis nek wis petok ping pindho ping telu wis dolak-walik kaya. Alah, dadi. Ini yang di bawah umur tidak paham ini. Sapa sing di bawah umur? Aku. Wong kaya ngono kok di bawah umur Engko Mas Gareng beso. Ini manggake. Nggih. Langgam sik ya. Saben dina mangelamun sruning sedih
biasa. Bincing tanggal 3 doso tak tut ye Mas. Cedak karo sing kudu dodol. Nah, siap. Neng Aglik. Mas Jajak kita sing nderek. Insyaallah nderek. Nderek, anggarane cukupe nggih kula kok. Yo. Aku ra dijak berarti ya. Ora. Kono 8,5 kok. Mangka kang mas katresna. Yo yo. Karepen Samboyo Mas. Karel. Misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu So. Ngapa kok meng otak? Ora apa-apa aku nyawang jenengan Mbah Potro mah. Kayak apa? Ketok mesra banget. Kayak apa? Kayak remaja lagi gandrung kasmaran pisanan ya, cah SMP itu ya. Dan cinta monyet ngene. Gak mentolo aku muni apa mencinta. Lah apa? Lah biasane nek SMP cinta monyet ngono. Mosok jenengan monyete. ora Ah, ora monyet sing Yes. kan sing nek monyet Tutup. ki buntut nggih Pak nggih. Ya Pokok sing ndek buntut sinten Pak? kula Kulo gak ngarani lho, Pak. Kulo gak ngarani lho nggih. Jenengan ngaku dhewe lho ya. Monggo, jenengan apa? Ayo, kok sarem wis mangap kok ora sida mbok disisanke ngono lho. mongko nimas katresnanku bebasane tampi sotinungku tunduk lan setiaku ngorbanake jiwa lan ragaku
Pundi Mbah Patra? Tanduk napa sampun? Sampun. Estu? Mboten sias, Mboten sampun. gelo? Ora. Nggih, Wis. estu nggih. Matur nuwun Mbak Tatin ya. Nggih, Ojo nggih. sami-sami, Pak. Sampun estu nggih? Sampun, Pak. Sampun estu nggih? Sampun, Pak. Estu, Pak, Kula sampun. Kula derekke Nggih wonten. diderekke mriki, nggih, Pak. nggih. Ya. Pak. Derekke Mbak Tatin nggih. Dadah. Atus-atus lho Pak Patra. Dadah. Ora sama tutke demi wis entek mambengi kok. Bener nek no jare Pak RT mau. Oh, ndek iki entek 2 yuta kok. Lah iya. Entek, wis entek, pokoke entek ya. Iya, Pak. Ya alhamdulillah Harus bakunipun didereke. saged ngelipur Pak Kangko Mbak Nggih, Tatin. luar biasa Damel ya, Mas. reging swasana, damel renaning penggalih para warga, mugi-mugi dadi paseduluran dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Amin. ya Nadyan Rabbal to mbiyen ngasto kepala desa saiki dadi pedagang ning nyatane ora lali karo budayane kok. alamin. Injih. Mergo beliaunya dibesarkan dengan kesenian dan budaya. Laras, laras. Ning ora ninggalke marang imane lan ibadahe niku Mas Gareng sing penting. Berbudaya boleh, berkesenian boleh ning aja nganti ninggalke ngibadahi nang pangeran mergo kewajibane wong ngrasuk agama Islam 5 waktu aja ditinggalke, rak ngono. Leres. Ya, Mbah Patra niku dadi tepo tulodo ning para warga. Kejaba dadi pengusaha pembisnis, agamane ya ora lali, masyaallah, karoke ya ora prei. Kuwi rasa disebutke sing kuwi. Ya wis ben do ngerti, do paham ngono. ben do Dadi ya iso bedake ndi abang ndi ijo. Ijo. Wayahe sembahyang ya sembahyang, wayahe kerja ya kerja. Ngono lho Pak Oh, Yu. bener iya. Leres ya Pak Putra nggih. Walah leudut terus di wah ngene iki sik rek. Nah, beliau nyanyi karo dalang sapa wae tepung karo sinden sapa wae tepung. Leres Kula pas ramungane jembar. Leres leres Heeh, leres. mergo ngendikaning anu kae sok sapa seneng lan pinter jembarke silaturahmi bakal didawake umure dijembarke rezekine. Jare Amin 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 ya robbal alamin. Amin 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 amin. Nggih. Nggih Mas Gareng. Dawuh dawuh. Nah, ya akeh jane sing kepareng mundhut mergo dalem menika dipun giaraken secara langsung dening channel Dwi Jolaras Indonesia. Ini ada sekitar 3.000 pasang mata. Masya Allah. Juga yang ada di TikTok sekitar 2.200. Luar Sing biasa. padha mirsani. Nggih, Oke dipun- sing do request Mbak Tatin. Napa, Pak? Iki sing request Lintang Asmara sing disuwun. Oh, nggih, kali Mas Gareng. Nggih. Oke siap. Saged. Kelokipun barang. Mriko assalamualaikum Pak Kangko. Kula fan berat panjenengan, kula ada di TikTok jenengan kula pengen request Lintang Asmara, kula nyimak jenengan teng TikTok. Nggih, kula pinangkani ampun kesuwen saweripun singa. Wah iya. Nek saiki ngarani ya. Saiki ngarani kudu singa. Singo, nek ora ya apakah Aku tahu live TikTok tuk mawar sitok seneng ku ra umum. sitok ya. Sitok Paling ora lho. singo. Saiki singa. Nggih, alhamdulillah wis muga berkah barokah. Nggih. Berkah barokah, berkah. Assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam. Mugi sak rombongan pinaringan sehat. barokah. Amin. Saking CV Sekarwangi Jaya, nggih Mas Slamet, masih monitor, matur nuwun ugi. Assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam. Yun bajing loncat. Oh nggih, mengki kula aturaken. Mumpung enek penjogete utawa ana penarine. Ah, cocok. Pak Ngadinu selalu hadir, mambengi ya hadir. Derek ngebiar Mas Kangko, kita sik setunggal, kula atur kesisan. Assalamualaikum Sugeng Dalu. Derek ngregengaken suasana pagelaran dalu menika. Lumantar DRI Channel matur sembah nuwun nyuwun gending ninggal katresnan Lintang Asmara. Lho iki yang disuwun. Lintang Asmara sik nggih. Duet. Derek, derek. Bisa para gareng kuwi? Alah aku lintang asmara lah mbok lintang kemukus apa lintang liyane iso. Bimo Sekti ya iso kok. Lintang Bimo Sekti. Terus lagune piye? Nek Sing kuwi- piye lagune sing piye Jajah? Lintang asmara. Heeh. Si Rabi siang pantoro ratri niku to. Iya. Ah. Mong eling manis ing ati. Setiaku bisa anduweni Hah? marang Tiahayu Saraswati. Lah pas Saraswati iki sapa? bojoku. Wah, bojomu to. Ayu deh pulang-ulangan. Oh layak Saraswati, mau jenenge asline tembange Sulastri kok Saraswati. Alah Sulasti wong elek kok. Iya, layak Sulasmi kan dia Sulastri. Ya, yo coba digarap ya Pak Tatin. Nggih. Nyenengke sing padha mirsani becik sing wonten ing lokasi wonten daleme Mbah Saman. Uga panjenengane dalu menika nanggap wayang Yadana Rasa sing mapan ana ing luar kota, luar negeri padha mirsani dalu menika. Alhamdulillah. Nggih, dipun streaming.
Nggih. Yuk, kaya ngapa? Dados. Setunggal pamundutan sampun katuran Pak E. Nggih. Lintang Asmara. Siap, Mbak Tantin jenis terase. Injih. Sudah dua lagu, mau sambung goro-goro iki genti. Siap. Iki ana sing nyuwun bajing loncat go anu reng. Apa? Dwi Jalaras Indonesia duwe sinden jebolan utawa lulusan isi Surakarta jurusan tari. Wah, yu pun jebol niku. Ah, pun jebol. Wah, yu Mbok maneman kapan aku ora ngerti. Wisudane ndek ingi ae. Ya. Nggih. Mbak Okvalika saka Sidoarjo. Nah, iki sing sawatara memperkuat tim Dwi Jalaras Indonesia. Oh iya, ya. Ya, coba diaturi jumeneng ku sing nembang Mbak Retno Congpe, sing joget Okvalika. Ya, ayo ngadeg sik, Nduk. Opa. Mambengi pamit mergo ana ayan liyane. Heeh. Ayo Surabaya ngopo? Ya. Kowe ngadeg. Ora usah. Kowe. Ya. Ini enak. Ren. Nah, ini. Nah, iki Mbak Okva, diastomi ki sik nak ngastomi sik ngastomi sik. prima donane Dwi Jalaras Indonesia. Nggih. Perasaanmu piye nak upama gabung grup DLI? sangat suka. Iya bener nek jebol Pak kaya ngene modele ya. Iya. Ora kuwi ngene lho Reng, sejarah iki eneng. Piye pripun? Nalika Okva ki di SMA mbiyen ning Surabaya, Nggih. iki karo mboke wis dititipne aku ngono lho. Karo mboke. Piye sing cetha. Karo mboke wis dititipne aku. Oh dadi Okva Okva. teng Solo kersane tumpuk jenengan Mas Kangko. Wong mboke kuwi kanca kuplek. Oh dadi mboke karo Okva titip jenengan kabeh. Sak mboke. Ora Okva tok iki lho kon. Maksudnya kon memperkuat Dwi Jalaras Indonesia gitu lho. Kowe kok iso seneng melu Dwi Jalaras iki alasanmu apa? Wis ora sambut jelaske mesti mergo gore nek aku to. GR banget, ora lah. Lah apa? Alasanmu apa kok semangat melu DLI? Sing marai semangat apa? Soalnya garapane jos. Oh, garapane jos. Nggih. Kedua, apa ya? bosnya galak lho padahal. Gak ya, gak galak ya. Ora tau nyeneni kok. Bahasa penyayang. Mosok? Iya. Oh, nek karo sinden modele penyanyang, nek karo pengkrawi to nyentak ae. Ora kena ngono kuwi. Iya, nembang ya nak. Iki joget. Joget aku mah. Joget. Ya siap. Bajing loncat iki nembang. Wah, Mbak Yuku. Mbak Retno Congpe. Wah, Masya Allah. Piye kok pantes luwes demes, Masya Allah. Sing slendro bae, sing slendro. Nah, engko nggon tengahe ana ngerefe. Nek pengen ngadeg ya ora apa-apa ngadeg. Mak Compe monggo Ju, menang Mak Compe. Ah iya. Ya, coba. Digolek penggemarmu, Mak. Monggo Cok, pun aturaken bajing loncat Okvalika. Yo yang joget sarjana seni dari jurusan tari Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Yuk, dados. Raiku ajur. Lah ngopo? Olahe Masya Allah, ya lumrah. Wong jaman mboke meteng nyidami sate pedet tok. Kula nyelentak ya. Celentak e. Ajing. Bajing loncat. Ayo, kudu iso nututi lho kowe rek jogete. Ah, padha persis plek.
Ora buat blas. Pacak gulu sirai iso mak telolor kaya Ovan iso ora? Alah gur pacak gulu. Piye? Enteng. Kuwi wong ayan ya kuwi. Ayan. Iya. Pacak gulu. Abdi lepat narosan tiang jalan. Loh, bawa. Siap-siap. Wisnu. Buturi. Ayo, ayo. Go, rap. Hey! Bacing lecak, kahastana. Bacing lecak, kahastana. Hati lepat, arosan yang tiagala. Bacing lecak, kahastana. Bacing lecak, kahastana. Hati lepat, arosan yang tiagala. Kuda seka, sari rambut luas bisa. Sehamata, kanu kesengato santo. Api, dan kesini. Bacing lecak, dari geli. Inilah kesenian dolala. Kesenian apa? Dolala. Kuwi jenenge cara Amerika Serengat. Serikat. Nah iya tidak serengat. Ini sak bahagiamu. Ya. Rap. Yuk.
Tepuk tangan nggo aku. Ngapa? Iso plek kok. Ana ora iso nututi wong iki cah tari kok jogetane. Ning umpama aku- terlatih bertahun-tahun. Upama kelakon aku upama jek Joko lho Pak, kon mek bojo iki aku moh. Ngopo? Nek ndelok pola iki rong sasi pisan ganti kasur kok modele kok. Wis pilih ora aku. Ya ora. Ning elok tenan luar biasa. Cancut Karpet wis jalan gumregut. ning kasur bareng. Ya. Mosok to Pak. Jare ning kolam renang. Iki ana pamundhut saka sing aku ngandalem kudu diaturke wajib mergo iki sing anu Mas Gareng. Dawuh. Sing nimbali kula lan panjenengan. Nggih. Lagune Sesideman dipun lajengaken Gelang Kalung. Wah, Tur cocok. sing nembang kudu Tapin. Lah, masuk niki. Oke dikancani karo Dita, kancani karo Wiwi ya. Oh nggih, nggih, Wah sing nggih. ngandek, telu sisan jumeneng. Nah, menika Mbah Saman, Mas anu Slamet, Haryanto lan keluarga yang wonten mriki kula aturaken. Ya, coba kaya apa? Karyane Mbah Sukuron Suwondo meneh. Ya, Sesideman. Ya. Tanpa bawa untuk menyikat waktu. Heeh, ya. Terus tresno Sesideman. Ya, ya. Ya. Langsung umpak wis to. Terus tresno Sesideman. Edin, Lowe becik pate mangan timbang oper. Aku dangdut slow. Sesideman sih.
karo Rezeki, aku sing hari iki.